senajan kepeksa. Apa ra kelingan sapa sing nulungi, sapa sing teko pas kowe susah ati. Aku wis ora ngira, aku wis ora nyangka. Aku pamit mending aku lunga. Muga isa katampa nganti kelas tekowo. Mungkin sliramu, mungkin tresnamu pancen kudu tunggu aku. Maksud aku ngarani ninggalke kowe pindah neng liyo ati. Aku sing ngancani, kowe sing tak kemateni. Nanging kowe orang rumangsani. Maksud aku ngarani